bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot bobot. putra kepinten? Calone? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, sastra tau bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Victor, Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Kita serampat ya, serampatnya. Yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, dah lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamene? Wow. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tandai bangun dasar ayu Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sabane Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mong Victor apa ora gojalan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah.
Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok rebahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. Ora leh nesu to ya. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Nyatane iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek oke men siji. to? Mangkok. Mangkok. Mangkok, tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10. Sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, kuwi tok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu. Ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter wae. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Duit pironan kowe? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisane. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duweke kilon. Kaya rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK iki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Cuh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok sangoni piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI.
anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 juta. Nek rantek Jewer ndase. Sok kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene Mas. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Loh, lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Mas. Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dik ditegani. Selamat. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Heeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Ora sudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa men ciumne irung-irung kena lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa wis. Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Arasa. Ngetes kendang, Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegeden klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Wong gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut Tene sapa? lamun adot caketing ati. Hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Mas Heru. Golek kodok. Yen cedhak tansah mulat Sida asetu.
Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Ngece modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindo mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manuk. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam Mau milih wong loro iki milih ndi? ora milih kabeh. Api. Malah sip. Malah sip. Padha jembuke. Lho. Jembuk ya apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh iki lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihane Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Kesah. Ora Dek niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi, Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Ah coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suryat Mojo punang kinanganten Ora sareng. ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Aja. Manten pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki bae gantal. Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Yo ki panganan. Kowe iki bae. balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine mbok Atos kuwi. sak Ora menika atos iki. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Heh? Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Sik to, iya. nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Ndok. Cek. Lek
Oh Mas Hub gak sido Mas mantene sangklir. Ya Kurang lha belang-belang. ya bener lho kowe ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang didek. Babar yo sangklir. Wis karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki masa sitok. Entek iki. Karek sitok didak Pak. Hei. Weh ta ya.